Suarane ora banter tapi yo. Ya jalan di setting. Katanya jalan. Jalan. Tembakan tok kok. Kandangnya harus tak ganti sik isen aku arep ganteng. Ora masalah. Sing nggo karpet wae. Pisangnya lho, pisang aja pisang gue. Pisang apa, Mas? Pisang kepok. Hmm. Pisang kepok nek iso aja sing mateng, mandan mentah kae. Malahan nggih. Heeh, kepengin apik. Nek ijo pancikane kudu loro ya, Mas ya. Ya tergantung manuk ya. Tapi nek kepengin apik kayak gitu model. Jadi loro kayak gue.
Nah aku cek munggah medun wae. Ya kenapa ya kayak gue emang. Tapi kenila ya Mas, nek ngono kuwi. Sementing aja mudun mengisor ya. Hmm. Gowa ya jajal loh. Iya. Oh nek emang iki nek gowa nek jajal.